Assalamualaikum sahabat spiritual yang berbahagia. Selamat menyaksikan kembali video aksi dari Gus Nur Samsun, dan semoga kesejahteraan senantiasa terlimpahkan kepada para sahabat semuanya. Misi ini adalah masih mencari cara, bagaimana agar Gus Nur Samsun bisa menghabisi Mat Suling bersama para pengikutnya yang setia. Setelah kemarin Gus Nur Samsun sudah bertemu langsung dengan Mat Suling. Gus Nur Samsun mencoba untuk berbincang dengan gurunya para dukun itu. Dan dari situlah Gus Nur Samsun kemudian tahu, bahwa memang Mat Suling tidak akan bisa mati, jikalau dia tidak menghendaki kematiannya sendiri. Bolehlah Gus Nur Samsun mungkin bisa mengalahkannya dengan duel ilmu kanuragan, akan tetapi Gus Nur Samsun tidak akan bisa untuk membunuhnya. Dan karena sebab hal itulah, ketika dulu Gus Nur Samsun sudah bisa mengalahkannya dan bahkan membakarnya, Mat Suling masih tetap bisa lolos dari maut. Dan karena itulah waktu itu Gus Nur Samsun tidak ingin langsung berduel dengan Mat Suling. Karena menurutnya itu percuma dan hanya akan menghabiskan tenaga. Gus Nur Samsun harus mencari cara agar bisa memusnahkan sang dukun setengah dewa tersebut. Gus Nur Samsun juga mempunyai sebuah rencana. Dia ingin bisa untuk menghabisi Mat Suling dengan para pengikutnya. Karena Gus Nur Samsun yakin bahwa di balik dari Mat Suling selama ini, masih ada banyak pengikutnya yang ada di belakangnya. Gus Nur Samsun ingin agar bisa menghabisinya bersama-sama, agar tidak ada lagi yang membuat dendam di kemudian hari. Namun fokus Gus Nur Samsun saat ini adalah mencari tahu tentang kelemahan dari Mat Suling. Dan karena untuk hal itu pula, Gus Nur Samsun kemudian meminta Kang Hadi dan pasukannya untuk kembali mendatangi Mat Suling. Tetapi mereka diminta untuk menghindari pertarungan, karena mereka pasti bisa dikalahkan. Namun mereka diminta untuk membawa perempuan yang menjadi tawanan mereka, yang adalah cucu dari Mat Suling itu sendiri. Gus Nur Samsun ingin tahu, bagaimanakah sikap Mat Suling dengan cucu perempuannya itu. Dan dia berharap, dari apa yang dilakukannya tersebut, Gus Nur Samsun mengetahui kelemahan dari Mat Suling. Dan mendapat perintah dari Gus Nur Samsun tersebut, Kang Hadi dan kawan-kawan pun siap untuk melaksanakan tugasnya itu. Maka malam ini juga, mereka membawa sang perempuan cucu Mat Suling itu untuk dibawa kepada sang kakeknya tersebut. Lalu apakah yang akan dilakukan Mat Suling ketika tahu bahwa sang cucu akan dibunuh di hadapannya? Dan mampukah Gus Nur Samsun mendapatkan informasi tentang apa yang dilakukannya kali ini? Maka silahkan disaksikan video tersebut sampai akhir cerita. Video ini adalah aksi nyata edukasi dari Gus Nur Samsun. Ambillah sisi baiknya dan buanglah sisi buruknya. Dan semoga video yang kami sajikan ini bisa memberikan manfaat, juga bisa menghibur para sahabat semuanya. Tak pateni. Ora ono wis ta. Sebul, sebul. Ora ono. Salah opo kuwi? Ojo dicek. Dicek omongane. Ayo. Ojo dicek. Ora genah meneh ora urip. Ora genah, ora urip. Ora dukun metik ya tanpa gigi. Nang Trenggalek, nang Trenggalek le gowo petel. Wong wis trek gane cocok. Pah. Peteling. Gambang suling mundak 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 mundak. Alah, mana nih? Alah nyobleng. Alah tak pateni. Kowe pengen perang apa putu mati? Milih. Kowe perang karo apa putu mati? Mati. Alah ora iso. Mati wet. Pateni putumu. Wani yo pateni gambal suling. Mandak nu. Alah alah. Hei, Andreas. Piye? Untung ndi? Piye? Untung. Ora nganggo untu, nganggo tangan. Alah pateni, pateni. Ayo pateni, pateni. Ah. Pateni yo. Pateni yo. Ora iso, ora iso. Ojo dicek, ojo dicek nak wani. Ah, ora iso, ora licik. Alah, alah. Pateni wis to. Tak pateni tenan. Pateni Mundur, Pak. Mundur. Eh. Nyapa ketek nang kendang. Ah, wis ora iso ngalor mrindi. Piye? Ngalor nek nyangking sira. Patenono. Wis tau. Apa sampe mati. Tawur piye? Nyerang, tawur, mati. Hei, nyerang, mati. Mundur, mundur wae. Hei, mundur wae. Tak jojoh. Mundur wae. Anake di sio-sio Sampean kuwi wong tuwa. Mundur wae. Nek dihukuman. Lho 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 lho. Lah lho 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 piye iki? Jajal ta ngono. Anakmu sing dadi korban. Wong iki iso mati ning anakku sing salah siji. Pani maju, pateni. Pateni. Nah, menang bocah iki. Jajal ta ngono. Tidak. Terus saiki kudu piye, Pak? Lho ki piye ta iki? Lho, malah padu dhewe. Ayo, pateni. Eh, wah, iya ta? Tak kelihatan tak tonton suwine akeh menungso. Rumasane piro piye tontonan iki? Ora ono menungso siji. Oh. Kene ngene. Eh? Wah, dolan Ono ning ndi? Jalan-jalan opo sosok kaya. Sore apa? Sore kono. Alah kacamata. Maning wong-wong sing seneng Ya. Gus Samsun. Heeh. Kuwi nak Surya. Wong sangka dina nemak. Lah kowe kok ngelih-ngelih jeneng. Kene kowe minggat to, anak putu Lho, ora iso. Aku mbok minggat-minggat ning aku ora iso. Kowe nyapa? Wanimu aja mong karo bocah wedok. Alah lah. Wis tak adepi. Wis kok pateni. Pateni. Iki Satrio Ora main bocah wedok. Satrio. Satrio. Wani lanang. Lho, lanang iso ngalor, Dik. Benar. Aku ae. Ora. Mundur ora. Mundur ora. Maju meneh. Mundur ora. Wani. Tak joko. Ya. Tak tekok putumu. Aja. Mundur, mundur. Iki aja putuku aku patenono. Ora. Ayo ambil goblok ayo. Lah Pak E menang ae. Bae kok nyapa anu? Pak ora duwe kekuatan. Nyapa? Ora butuh ngecone anakmu. Ora butuh ngecone anakmu. Kalau tidak ana delok, masa ngecone dereng sithik. Sawangan. Oke, sawangan deh. Delok iki. Tak kono ya rungokno kuping. Oke. Bobok ngrungokno. Nggih. Ing kene ora ana menungso loro. Sapa? Sapa? Arep pikir aku lali. Karo ajine lali. Eh? Ajine lali sapa? Piknik. Karo piknik. Yen kowe ora ngerti. Ajine ngati anakku cenake. Lho, iku. Wae napa jenenge? Kowe kuwi aja iya ta kowe? Kowe kuwi duwe anak. Ya. Model. Apa tadi? Nyerang mati. Weh, tadi. Ah, tenang. Lah, iki apa? Hei. Ora menang. Ora menang. Ajine lali. Saiki lagi pateni karo Hei! Apa kowe pengen kehilangan putu karo anak? Anak modal. Ada siji wae. Anakmu wis budal sitok. Tikus-tikus cilik. Hus. Kok iso tikus-tikus lho? Lah wis Ora mari gopo? Nyatane tabon pangan kurang. Ayo, wong sak meneh bareng maju. Ora iso tak jane nek kowe putumu mati. Putu mati wae. Sing penting kok wani. Sing penting lak wani. Wani apa? Wani sing wani. Kabeh iki main pinter main politik. Ayo tanah. Ayo. Tak idek. Tak ayo. Ayo, ayo. Ayo maju. Kalah, kalah. Ayo. Ayo maju. Menang. Aku aku meneng aku. Hei, meneng. Ayo. Hei. Hei. Wani, wani. Tono aja nek kowe wani. Pengen Wani. Budal. Ora mempan, aku mesti ikut tekan bocah kae gak mempan. Wani kowe kali iki. Ya rene. Iya. Karo yang gantung iki lho. Ayo. Ayo. Wani. Hei, gak lagi. Wes sampe wani putumu ya mati, gurune tekek. Gede ta. Meneng, meneng. Hei, meneng. Ayo. Ayo. Ora iso. Nyatane opo? Nyatane ora kowe iso tangkep. Yo wani. Ayo, putumu ning nggonanku, ayo. Ayo cowokane apa ora? Blok. Gampang sulit. Kamu main Tulit kepena unine. Unine. Apa kuwi? Ta nyalakan terus. Ayo ayo. Wani ho. Piye? Gampang sulit. Gampang sulit. Mundur. Maju, maju gampang suling. Es, Aku kalah aku mergo sanga putuku. Ya, belum kalah. Mergo sanga putuku dadi korban. Yo, iki kok besok ditenono. Oh, nanti kapan aku njaluk banget. Ora iso. Oh. Kowe bendina mesti. Omongan ora iso cok. Gampang wis mari. Anakku ya mati. Gampang suling. Ayo terus. Gampang suling. Kumandang suarane. Maju anak. Kok nek. Tulit. Kapena.